kan mlaku lho. Dalane angel. Aduh ditinggal. Ih, kau mlaku ya. Sampai teko kono. Oh iya keterak banjir loh. Gede ya tibake. Ya iki bedengane Pak I jelas. Tapi mati ora Hilang. Alhamdulillah. Aku mulane 5 dina tak edaki. Lah banjire sampai kok ndowur loh. Oh, ada. Walah kayak sampai ambruk kabeh. Tadi resik ya. Padang. Sandal iki lebih lingi lho karo kuwi. Keset meneh dicepot ra kenek-kenek. Kayak lincang. Nyane kita tuh. Entek. Lah iya, gede berarti banjire. Bisa aku banjir, tahu nyebrang banjir mbok gendong. Duh, wisik kuwi. Ya rumah aku wis gede mong, sak bangkean prayu wis gede. Banjire. Nah, sak mene urung lah. Kayak cilik-cilik iki sian. Jadi ini tuh kebunnya bapak aku, yang ini kebunnya tetangga aku. Ini kalau ke timur terus. Oh, Mbah Pak Inem. Sampeyan meneng kene tembah. Kae mak endang-endang. Ngiyup panas. Sebenarnya ning kene iki ana lombok, ana enak lombok. Tapi iki lomboke mergo udan ae dadi kaya ngene apa jenenge ya? Buah busuk bukan? Busuk buah bukan? Apa iki jenenge? Lalat buah. Ya enggak sih lalat buah gak sih ngene iki? Biasa lek gak lalat buah ya cacar. Ikut. Kita akan ke gubuk. Tak tutui gubuk, iku gubuk sing gawe makku karo bapakku tok. Oh ya ini kebun satunya ya, kebun sitoke. Iki sini lombok kambek, lombok karo jeruk pecel aja. Difokuskan kedua itu. Ya kalau dibilang luas alhamdulillah. Siapa yang bilang aku sendiri? Ya semoga ini regane iki muga-muga larang lho. Lombok jeruk pecel barang. Iya aku sawi lho Kak ning gubuk iki. Nek panganane apa ora? Assalamualaikum. Tidak ada makanan. Gedang-gedang kok ya gak enak ya. Ini dicantelin. Ini isinya air. Di belakang gubukku ono tampungan apa ya? Pokoknya nek digali lubang gitu mbek bapakku digawe nampung banyu udan ben lek pas ya Allah
Lah kok ana ular gede ngono. Saiki kena di sumur. Oh kena. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Iki ular bulu loh. Wih kuat ya. Merinding aku. Wis ngalih. Baru sadar aku ternyata enek. Apa iku? Iki kacang panjang bukan sih yang warna putih iku? Iku. Wah. Iku lek merambat mendur piye lek panen. Oh iki enek terong juga. Wah, ning kene kok sembarang enek. Kabeh ditandur karo bapakku. Ya, apa ya? Kok lek udan-udan akeh penyakit, lombok ngene iki koyo iki. Ki cacar gak sih? Terus lalat buah, busuk lho moro-moro ki apa? Blenyek. Blenyek bahasa Indonesia ini apa? Yus pokoknya empuk-empuk terus busuk. Godhong sawi ya, godhongnya gede-gede nanti. Duh luwe. Jam pira ta iki? Endi? Jam 8:30. Makku cek kesah. Ate ngejak balik kok kok piye? Lerene wis. Anjay.